Guys, Masih lanjut. masih lanjut guys. Sementasi kan saya mereka. Dan tak guys ceritanya. Pakaian. Jalan. Buangan. Sembarang kono yo kena kono kena. Aku pengen sih kemplok guys luwet anak. Mbaknya lo kena suruh berapa? Aku ya urung. Aku ya saiki. Padha. Gua ndak sih. Ini sambel. Ya. Kalau sini man guys rumput rak pangane. Kalau lombok ya kurang besar. Enggak. Oh, enggak. Bisa disokkan. Itu memang nyandi. Kae iso ono lho penake mambu kresek iki. Ndak nambah dia. Jangan coba. Isuan ora resik to lek isuan ning kono. Jangan. Jengkol. Lanjut. Wah, iki jan menang iki. Mbak menyandi. Wije. Mbak. Iki lek wije. Tawan yo nak. Ora enak bawon. Nanti mbak. Gue kono enak to. Kenyang. Kono enak sabun mbamban. Ndak enak. Enak. Ya ijo enak. Aku boleh wije dene. Yo, Ya, tak lah apa deh. juara bertahan itu. Wes kok